sing seta. Sing gundul sing ndi? Sing gunduk sing iki lho. Sing kita. Sing ki apa sing ki? Oh sing iki lho. Dek engke aku ya iki pewegil aku teko dok delokne bancing ke ya iki. Lah kowe ra manasati piye? Aku ki lak jenenge wong ya dados saka Ponorogo. Segleng aku ki lebokne tas. Lah kok iki nyeblek kancane idul banjine teko lho. Kok iso ora njo wedi cah iki. Nyawang wong ayu cah iki. Siap gerak, hadapnya ke depan le. Nah, ya ngono lho. Yo alah ya. Nah, lah kok cukuramu kayak tentara ngono. Molet. Ya sesuk calane angkatan. Angkatan apa? Angkatan to. Iki ora roh angkatan bersenjata. Bersenjata. Kok kuli to, Mas? Tukang arit kok ya. Kan ya bersenjata to, Mas. Senjata arit. Senjata arit. Siap gerak. Nah, kingko khusus awakmu le entuk hadiah 100.000. Sangka sapa? Ya saka kowe to, Mun. Masa ya saka aku. Lah wae sik ngenani Mbak Windah kok ya. Aku ngenteni